Siam mungkin. Kayak digereng kayak kakak bilang apa? Lima benake kola. Sing kayune dhuwur kuwi asline kan tukel. Yang wis usul lewi ya, kuwi buwi malah. Areng yen urutane enak pian. Terawal benteng iso jaga-jaga. Tapi dong saiki wis anjlok mengisor. Berhubung dapat wisora kerja, simak undang tukang, sisan mulai. Lah anak telu, jomput gotong bareng-bareng. Yang rumput duit ki, yang rumput duit ki, tak orang kaya ki. Pokoknya yang penting ono-ono. Apa? Itu siapa itu?